kiloan to, Pak. Heeh. Rantai tuku rantai kiloan to. Ora. Dadi ye Tuku nyervisno rantai pedhot kan duduk-duduk ngono 10.000. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah, alhamdulillah, salatu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ma ba'du. Faqala al-musannifu al-imamu al-alim al-allamatu asy-syaikhu Muhammad ibnu Abdurrahman asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala, nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amadana bi maddatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharain. Amin. mantap, Pak. Mantap tetap, Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun tafiki satu fasal. Tafiki satu fasal. Waqtalafulan berpendapat sapa para imam madhab fi zaituni tentang zaitun. Zaitun niki jeneng woh-wohan. Buah ya. Ya ono sing ngarani batang, ono sing ngarani kaya klopo nah, ngomong klopo iku wite ta pokoke. Nah iki sawah buahe dimaksud. Ya ono wit zaitun, ya ono buahe. Faqala terus ndika sapa Abu Hanifah, Imam Abu Hanifah. Fihi iku ing dalem zaitun. Az-zakatu tawi zakat, kenek kewajiban zakat. Wa an Malikin lan iku saking Imam Malik riwayatan utawi dua riwayat. Asyharuhuma ingkang utawi salah ingkang paling masyhur saking dua riwayat saking Imam Malik iku al-wujubu wajib zakat. Sing ndak masyhur gak wajib, ngono berarti mafhume. Fa yukhrijul muzakki yai muzakki. Fa yukhriju moko ngetokno sapa al-muzakki wong kang zakat indahuma ing dalem menurut sapa iki loro sing mari kesebut, Mas? Abu Hanifah bin Malik. Oh iya, Abu Hanifah bin Malik. Insya Allah monokarep sapa wong. Nah, ngetokno niku zaitunan ing zaitun buahnya. Wa insya Allah lamun karep sapa muzaki. Nah, ngetokno zaitan ing minyake. Jadi iso ngetokno wohe, iso ngetokno minyake sing dizakat minyak zaitun. Enak jare aku tapi gak tahu. Dioles nang roti ngono wis. Enak jarene. Jarene tapi mantun ngoten niku menurut dua imam Abu Hanifah kalih Imam Malik. Wali Syafi'i lan niku kadue Imam Syafi'i kaulane utawi dua kaul. Nah, dua kaul niki sing jelas sing setunggal nyanjangke wujub, sing nomor kalih nyanjangke mboten wajib. Ngono. Wa amalan wah iki gak tepak iki. Ilahnya wis gak tepak iki. Wa an Ahmad iki. Jelas e. Wa amalan ngumumake. Ya iso ae. Iya. Iso ae. Tapi gak penak, Pak. Iya, mosok ngomong dua riwayat ngapain deh? Enggak, dua riwayat itu maksudnya dua riwayat yang sudah ada di atas itu yo nyakup Ahmad ngono. Ngumum nang Ahmad riwayatane apa dua riwayat. Iya. Ya iso. Tapi ra penak, Pak. Tetep ra penak. Ora umum. Karepe am tapi gak umum. Tangge ya, Mas. Nambah golek yo ning kene sing hitungan gak CP. Ndi mang wis 360 kati. Baghdad. Tangge murung kok gawe to, Mas? Turun bojomu. Besok ya aku mau tangki iki sik nang lor apa tak cukup. Iya jane. Nah, aku tangki iki kok biasanya iki sudah terampil, sudah menghilang dari daratan lain. Zakat nabati. Zaitun paketan kurung teko ya ora sida. Bulan PK cair.
NPK cair. NPK kanggo apa? Anu. Perangsang akar. Perangsang akar. Ya an. Nggih. Wis jelas Mas ya. 1 kati badat berapa liter? Oke, ini kelasnya petas kayak kitab ya. Lha ya. Serasa dia ya. Pakai bener ya. Nek ngawur. Oke, 200. 1 kati badat dalam liter. Ya larang lek minyak itu. Sing ketemu iso 2 kulah. Oke. Yuh apa kuwi? Engko ana engko. Bismillahirrahmanirrahim. Kula lanjut nggih. Wa an Ahmad lan iku saking Imam Ahmad. Riwayatan utawi 2 riwayat. Adharuhuma utawi ingkang paling zahir. Saking 2 riwayat niku indahu miturut Imam Ahmad adamul wujub mboten wajib. Sing setunggale wajib. Berarti berbeda nek paling masyhur saking Imam Malik wajib, nek saking Imam Ahmad mboten wajib. Imam Syafi'i kaulani situk mung wajib, situk mboten. Wala zakat lan ora ana zakat iku maujudah, kewajiban zakat maksudnya. Fil kutni ing dalem katun. Katun kapas. Kapas yang untuk kain. Kain katun. Yo kapasnya. Kapasnya hasil panen kapas itu wajib nggak dizakati. Niki mboten. Apa kapuk tuh? Yo. Napa? Kapas katun. Kapas kan beda mbek kapuk. Itu. Nek kapuk randu. Nek kapas Bu. wonten dhewe. Oh nggih niku wae. Oh, wiwite koyo apa karo? Iya, kayak ngembang ngono, kaya ditandur kayak dele. Ana dhewe katun jeneng ngarane. Bil ittifaqi kelawan kemufakatan. Wa qala Abu Yusuf lan ngendika sapa Imam Abu Yusuf. Abu Yusuf niki murite Abu Hanifah. Nah ngendikane biwujubiha kelawan wajib zakat fihi ing dalem katun. Nek akeh kelas perusahaan akeh wis mantun ngoten faslun tawi ki satu fasal waqtala fulan beda pendapat sapa para imam mazhab fil asali tentang madu. Faqala moko ngendika Abu Hanifah sapa Imam Abu Hanifah wa Ahmadulan Imam Ahmad fihi iku ing dalem madu al usyuru tawi 1/10. Peternak-peternak lebah niku ning kenek niki. Wa qala Malikun ngendika sapa Imam Malik wa Syafi'i Imam Syafi'i fil jadidi ing dalem kol jadi ar-rajih ingkang unggul ingkang rajih la zakat fihi boten wonten zakat iku maujud fihi ing dalem maujudah fihi ing dalem asal. Summa mongko nuli ikhtalafa beda pendapat sapa Abu Hanifah wa Ahmadul lan Imam Ahmad. Faqala terus ngendika Abu Hanifah sapa Imam Abu Hanifah dirinci Imam Syafi'i mboten wajib, Abu Hanifah kali Imam Ahmad wajib 1/10. Tapi wonten rinciane kangge sing wajib zakat niku. Rinciane ingkana lamun ana apa madu fi ardil kharaji. Kharaji iku ning tanah pajak. Tanah yang dikenai pajak. Fala usyra moko tidak ada 1/10 iku maujud fihi ing dalem asal. Berarti tanahnya masih bukan masuk tanah sing kena pajak. Nek biyen kan konsep Darul Islam kan hanya yang non muslim saja yang kena pajak. Nek wong Islam kan boten. Wa qala lan ngendika Ahmadu sapa Imam Ahmad fihi ing dalem niku asal sing wonten teng tanah pajak al usyru utawa mboten teng tanah pajak. Al usyru utawi 1/10 mutlakon hal mutlak. Bah ndek tanah pajak atau tidak di tanah pajak tetap kena 1/10. Ada nisabnya tapi. Wa nisabulan utawi nisabipun inda Ahmad miturut Imam Ahmad. Salatu mi'atin wasituna ritlan 300 napane ritlan kadine bil Baghdadi kelawan ukuran Baghdad. Nah niki sing dereng ketemu ya. Ukuran apa jenenge? 1 kadi itu loh. Sak kadhe tanah Baghdad. 360 kadi itu berapa liter? Kalau 500 kadi Baghdad itu sama dengan 216 liter. Piro, Pak?
216 liter air, Ini sama dengan 500 kd. 500. Kan khamsumi atiritlin. Kulah, 2 kulah itu kan khamsumi atiritlin. Iya. 500 kd. Lah 500 kd itu sama dengan 216 liter. Kira-kira nemokno. Satunya berapa? Iya, satunya itu berapa? 500 kd sama dengan Bagi dong. bagi yo. Bagi. Piye carane? Kan mestine iki engko dadine gak sampai seliter kan? Iya. Satu kali enak. Heeh. Setengah punjul. Paling 4,5 biasanya, Mbak. 4,75 biasanya emang begitu. Saya gelit ini. Kira Kayak mau kayak saat 5 216 liter itu sama dengan atau 270 ya, Mahmud. Golek sing paling akeh apa sing paling sithik yo? Oke. Ukurane, golek sing paling akeh. Dan angel, Pak. 270 Seni sope angel. dibagi 500. dibagi 500. Heeh. 0,54 setengah. 0,54 berarti setengah liter nih. Setiap bener ngoten carane nek goleki sak kadi. Iya. Kalau 500 kadi sama dengan 270 liter berarti satu kadinya Setengah liter punjul. setengah liter 0,54 liter. Nah, niku dikali 316 pinten ya? 360. 0,54 niku dikali 360. 100 Lulu kleru. bolong 0,54 dikali 360. 194. Nah, 194 liter berarti. Berarti 194 liter. oke gimana? Wah, akeh. Sak ngono iku nisab e. Iki nek sing nganggo nisab menurut Imam Ahmad. Jadi nek wis tutuk sakmono baru wajib 1/10. Bikin banyune Banyune napa? mau dodol madu Asli niki, Pak. Ale dosa mon. kancaku biyen ngono. Enek arek Sumbar. Nggih. Jadi dia elek mari mudik gowo ya. Ngono napa? Gowo madu asli kok ono. Pirang dirigen. Terus Ini yo dioplos. dioplos nggih. Engko piye carane? Karo aku. Wong dura dodolan. Asli niki, Pak. Oh, asli niki, Mas. Asli. Pinten? 60.000. Kula tawa ngoten kali dosa ya napa, Pak? Oh, gulane tok ae gak cukup iku, Mas. Kon jare ngomong asli. Tapi duit yang 20 gulane tok ae gak cukup. Iya karepe. Sekitar sakmonoane, Mas. Marene goleki maneh ae. Tepake ditulis singgo. Tapi miturut Abu Hanifah mulai awal konsisten nih Abu Hanifah nih. Wajib apa zakat niku nggih? Wajib ngapunten fil katsiring dalam akeh wal qalilan titik minhu saking asal apa al unsuru 1/10 tetep titik ba akeh tetep 1/10 atau sama dengan 10%. Berarti cuman ngetokne 19,4 liter. Ya, sekitar sakmono 10% ya. Gampang. Liter lah ya toh. Gampangane wis. Nek 190 liter ngetokno 10% iku. No. Faslun tawi ke satu fasal wala tajibulan boten wajib az-zakatu napa zakat illa fi nisabin kecuali ing dalem sak nisab. Mingkul jinsin saking saben-saben jenis. Jenis napa kemawon? Jenisnya yang wajib dizakati maksudnya. Maksudnya itu fala yudham moko mboten dikumpulaken jinsun apa sak jenis.
panganan atau hasil tumbuhan niku wau ila jinsin akhor nang jenis sing liya indah Syafi'i miturut Imam Syafi'i wa Abi Hanifah Imam Abu Hanifah. Artinya jika satu jenis itu tidak sampai 1 nisab, maka tidak wajib zakat meskipun punya jenis lain yang kalau dikumpulkan mencapai 1 nisab. Padi karo jagung. Lho ndak Mas. Jagung karo gandum karo gandum sing jenisnya gandum karo jelai iku sak jenis. Pari ketan ambek pari Jawa. Dicampur ngono padha parine. Nah, itu hasilnya dicampur. Boleh. Ya duduk masalah boleh. Nek miturut Imam Syafi'i kali Imam Abu Hanifah niku dihitung terpisah. Jika dihitung terpisah itu tidak mencapai 1 nisab ya berarti tidak wajib zakat. Padi gak kena dikumpulno. Ndak kena. Tapi ini Imam Malik, iku keliru ya, wis ndak usah didelok keliru. Tudammu al-hintatu dikumpulaken al-hintatu apa gandum sing jenise hintah ila syair teng gandum sing jenise syair jelai atau barley fi ikmalin nisabi ing dalem nyampurnane nisab. Dadi nek Imam Malik tetep wajib. Nek dikumpulno kok tutuk sak nisab tetep wajib zakat. Wa yudammulan dipun kumpulaken ba'dul hintati apa sebagian hintah ila ba'din nang sebagian liyane. Titik. Waqtalafat lan beda-beda riwayatu apa riwayat an Ahmad saking Imam Ahmad fi dalika ing dalem mengkono-mengkono persoalan. Enten sing situk ngomong ndak wajib, enten sing ngomong situk malih wajib. Menurut Imam Malik sing situke kaya Imam Syafi'i karo Abu Hanifah. Pun faslun wa minas sunnati khurdhu thamari wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Kalau tidak percaya nih be AI hasilnya AI mah ngomong piye